Sak gelar sepapan Sri Kandi Putri Panji Muda ngudi budayanipun netepi jejibahan angel ngluri budaya Jawi kanthi sak gelar sepapan padha nitih turangga mertandani jumangkaing tumapaking ayuda kinarya njaga katentreman supayane aja nganti ana telik sandipaya. Woi. Ye. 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 Oh. He oh he. Ya. He oh. Oh ya. Senyum. Ya oh ser. Ya Solo. Oh ya. Solo. Ya. Oh ya. Solo. Oh ya. Solo. Oh ya. Yo. Ya. Loh. Atur posisi. Yo. So. Ya. Loh. Oh ya. He. Oh. Solo. He oh. Ser. Oh ya. He oh. Ya oh. Ya. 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 Ser. Ya. He oi. Jangan menangis karena cinta, menangislah karena dosa. Terus piye? Wong bapakne muni ra oleh, anake wedok wis wani nembung. Pancen elok
wong wedok saiki nonton jadilan tengok kanan kiri yen ada bojone sapa-sapa dijapreni yen cedak bojone age-age dihapusi apa iya yen tang lirik sing kira-kira sing dilirik jebul wis rada ireng-ireng montore Kanjeng gawanen rene tak soperane yen kowe seneng aja mung mandeng golek ana ngendi omahe Surabaya berubah-ubah sapu tangan jatuh di lumpur suruh lupa tak bisa lupa lupa sebentar di waktu tidur Trisik ayo lho wong jarake sing ora ngoceh sing ora ngoceh wong jarake sing ora ngoceh kepiye takano yo mas yo katelo gantong yuk trisik sur ya cak yuk cak ya Panji Mudo Ngudi Budaya kesenanganku sak jose ya ya tak turuti bisa duweni wis tak korbanke waktuku egolane karo sampai bawah buka sidik jos
iso duweni sepurane sayangku sing menang tetap masa lalumu. Iya, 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 iya. Oh. Ayo yo. Ayo ket, ayo ket. Bintik-bintik hitam warnanya, bintik-bintik hitam warnanya, oh beneran du bergoyang-goyang. Gadis cantik siapa namanya? Hatiku rindu terbayang-bayang. Ijo-ijo aja diunduhi, Care sopo? ijo-ijo aja diunduhi. Terus? Wong sing abang kurang-kurang, Iyo, iyo. duwe bojo aja dirusuhi. Tukange ngendang mata kerajaan. Asik yuk. Senyumnya mana? Panji Putri wajib senyum yuk. Iha, iha, i. He-ah, Iha, he-ah. iha, i. He-ah, he-ah. Ayo mas. Kalau ada sumur di ladang, kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, pasti kita berjumpa lagi. Ijo-ijo aja diunduhi, Dari sopo? ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abang ora kurang-kurang, Iha, sing iha, duwe i. bojo Iha, iha, i. Iha, wong iha, sing i. bocah ora kurang-kurang. Sampai bawah. Ayo yo. Lo, he-ah, he-oh, he-ah, he-oh, he-ah, he-oh. Iya. Yuk, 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 yuk. Lolo. Jumangka ing yuda sang satriya tama, netepi ingkang sumpah prajurit, nedya bela bangsa, bela tahing nyawa dadya prataruna, kusumaning bangsa. Wa ii, wa ii. Wa ii, wa ii. Wa ii, wa ii. Jumangka ing yuda sang satriya tama, netepi ingkang sumpah prajurit, nedya bela bangsa, bela tahing nyawa dadya prataruna, kusumaning bangsa. Iya. La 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 la. Ya. Sur. He-oh, he-oh. Jumangka ing yuda sang satriya tama, netepi ingkang sumpah prajurit, nedya bela bangsa, bela tahing nyawa dadya prataruna, kusumaning bangsa. Iya, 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 iya. Yuk ya, Woi. La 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 la. Oh ya. Ya. He-oh. Oh. Ya. Ya. He-oh, he-oh. Ya. He-oh, he-oh.
ya. Heso. Ya. Yo. Sampai bawah, sampai bawah. Hae, hae. Ya. Ayo, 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 ayo. He. Ya. Ayo, ayo, singkrak, Yuk, singkrak, yuk, yuk, singkrak, yuk, singkrak. yuk, yuk. Adalah. Ya. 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 Iya. Awas, awas, awas. Iya. Sampai bawah. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Sang Satrio Tomo netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa bela tohing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Ing yuda sang Satrio Tomo netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa bela tohing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Ayo, ayo, ayo. Elek karo jarane dhewe-dhewe. Yo. Ya. Sur. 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 Iya. Padha kumpul-kumpul dadi siji. Mus amatek aji japa lan mantra. Tak ijo royo. Uga nyuwun dumateng kadang Patmanca Lima Sekar mawar warna pethak animbali titah kang duweni watak alus parandene mawar warna abrit ing sak mangke kangge titah kang duweni watak sik rada kasar. Uga nyuwun dumateng ingkang akal bakal cikal bakal ingkang among tuwuh sukma lelana sukma kang durung sampurna swane kasuwuni sawape ora gawe rubida sak mengkone mugi ndadosaken syukur ing penggalih dumateng sagunging para pamirsa sutresna budaya sedayanipun. Titah kang wis lumebu sumusup
marang raga-raga kang piniji sak mengkone bakal atut runtut anut wirama anut sang pawang siji boko siji muda ngudi budaya Wes cuma wis tolak balae sekolah dosa bapa dosa bapa angrake tolak sesaji kanggo srana kanggo srana sangira SPC meminta nugroho saking yang witi inabulna gun ira darbe panjengka winantuwa berkah kasukiyana kang becik kang ora kasengsara sesati rahayu ngudi budaya jaya Jadi band kita Ben apa, Mas? band kita oleh ngadek ben itu nanti ngadek karo lungguh ini beda orang oh jane apa do wae lho iya berikut oke ini pokoknya PR siji PR apa Mas? oleh nyanyi kon ngurangi dan nyebut iki kon sing sering ya. Oh, lain ucapan terima kasih ya. Ucapan terima kasih buat Karang Taruna Taruna Loka Nawasena Ide matur nuwun luar biasa ya. Panjenengan saya Panji budaya wonten HE Tata Angelina bareng Mas Mudi juga support dari Mas Bandono dan juga periasnya dari Ponjok yang luar biasa. Iki prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu Separuh channel. donga Yes, studio. bagus ayo mas ngeti tansah ra bisa ilang saya suwe sang saya kelingan nadyan mung tansah gadang aku samar yen sliramu ra kelingan yo kita wong bagus tak anti-anti sopi cere semoyo wae aku tresno karo kowe ayo tega ning atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu apa iya ukuran
dudu bondo nanging lungiting asmara. Ayo dong Panji muda-mudi budaya sak jose. warga masyarakat Botodayaan juga Karang Taruna Lokana Wasena luar biasa. kompak selalu. SBL Sound System Ora penak duite Bali. Jebenglur Ayo Mas. seprene nggonku ngenteni janji. Apa ya? Iku prasetya ning ati. Ya iya. Kadung tresno mring sliramu. Duh wong ayu ra eling dina lan wektu. Nganti katon ra bisa saya suwe saya ra karuan. Nadyan mung tansah Gadang aku samar Ye, yen ye, sliramu ra kelingan. wong ayu ta anti-anti cok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe. Apa iya tegane atimu tansah gawe gelo titura prayoga. aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu. Masa Ukuran ning tresno ukuran dudu bondo nanging lungite asmara. He ah he oi he ah he oi he ah he oh. Iya. Oh alah lungiting asmara sampun. Lungiting asma. Panji Muda Ngudi Budaya channel-channel YouTube-nya Indonesia ugi sakit Kelurahan Botodayaan WNC Studio ugi Semanu Channel Harusnya Bukan. engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah, gelisah bila hatimu mendua. Mas jantung ngingati ora bakal aku amlejani ra ono wanita liya aja sumelang aku bakal salin ati. Bareng Panji Muda Ngudi Budaya. SBL Sound System pengerawitnya luar biasa. Yo Sayang ingat
sawiji amung sliramu tansah setya tresno lan satu Apa ya Mas? sineksenan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Ayo Cok, ayo. Bareng SPL Audio Sound System. Audionya Indonesia. Bintang ojeknya kostum. Juga penggerawitnya yang laris manis. Indonesia. Just. He ah he ah. He ah he ah. He ah he ah. Tata yuk. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah gelisah bila hatimu mendua. Ini mas jejantung ngengati ora bakal aku jani ra ono wanita liya sesumelang aku bakal salin ati. He ah he ah. He ah he ah. Ser. Yo. Sayang ingat selalu janji cinta suci yang telah kita ikat bersama yang dalam terjalin dan terikat masang semoga abadi selama-lamanya. Sawiji amung sliramu tansah setya tresno lan satuhu sineksenan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Panji Mudawudi Budaya. Bu. Ya, Incing. Pokoknya Janji setia sampun. janji setia sampun nggih. Mangke sak bibaripun jadan bidasek wonten ringgit purwa. Ringgit Purwo mangke dalu nggih Mas Mangke dalu. nggih. Pramila sumangga ingkang badhe amirsani ampun budal saking papan menika nggih. Ngantos paripurna. Nggih. Menika Sak mangke tasik wonten babak putra nggih. putra nggih setunggal babak Pramila malih saking kanca-kanca Panji Muda Budi Ampun Budaya. kundur rumiyin sangune ditelaske. Ditelaske terus binjang pados malih. Pados nggih. malih leres Mawon. Mas. Menika Lagune pun- diaturke. Oh nggih langsung Cimbaka Mas. siji nggih, monggo. Oh, sik niki wonten Oh berita kelangan. nggih. Nggih, dumateng para pamirsa ingkang rumaos kecalan kunci kontak Sepeda motor. Nggih, kuncine apa iki Mas? Yamaha. Yamaha nggih. Wonten gantungan kuncinipun werni apa? Oren. Oren nggih. Nggih. Wonten tulisanipun
Heksindo. Heksindo injih mbok pilih saged. ingkang rumaos kecalan. Kecalan. Sumangga saged tindak Mendhet. wonten ing panggung. Sang ajeng panggung. Sang panggung nggih. Tidak dipungut biaya. Injih. Hanya sebagai kopi-kopi. Kopine. Yo nek motore ajine 8 juta kan misalnya kopi-kopi 50.000 kan yo ora apa-apa. Ora apa-apa. Tinimbang ning Wonosari ngandhake kunci yo padha wae 100.000 PP lek mriki. Injih, sumangga Cah. Sik rumaos kecalan tindak mriki nggih. Nggih, monggo. Matur nuwun. Monggo sarengan kalian Panji Muda Ngudi Budaya saking Kerjo Boto Ndayaan Rongkop Gunung Kidul. Ilatan pebalung katur lumantar kanca-kanca pengrawit Panji Muda Ngudi Ngudi Budaya. Budaya. nggih. Oh, atur posisi sik, Mas. Posisine diatur. Saiki Diki geser le demung, Dik Yuda geser ngendang. Ikit ora geser. Tia ya ora geser. Jiro lupat. Sing ngegong pindah ra Li. Ha nggih. Awake dhewe geser ora, Mas? Heeh. Idolan papan. papan, Idolan ngene. Heeh. Nggih, iku pokoke Mangke ndak ibuke kali bapak ingkang mriki entuk bokong nggih Bu nggih. niki channel apa Mas niki Mas? Niki Mas. Oh, Boto Ndayaan. Boto Ndayaan. Nun? Aris Jogja walajan. Aris Jogja. Niki WNC Pirang tahun ya Mas ora ketemu ya Mas? Semanu channel nggih. Niku fotografer Boto Ndayaan. Wes pokoke. Luar biasa. Niku Sumangga. anu tukang dandani. Ingkang menika. Yo. Bersama Tata Angelina. Ayo Mas. Boto Ndayaan bergoyang berdendang. SBL Sound System. Ae, i. Mangsa ketiga was-was sing tak rasa tiwak ku teko tak tinggal lunga tiba tangi aku ngoyak awakmu lilana lakumu sing tak rasake ilang tanpa banyu tiwasaku mlaku tak tinggal mlayu tiba tangi aku ngoyak awakmu tulung entekno aku Melu. Tak melu ki. Para kelingan biyen kowe sapa ora tak obati bareng mari kowe lali paribasan peksi mabur dhuwur eling bali aku tak apusi satenane aku ngerti hilatan apa balung wis ditulung malah mendong sak karepmu tutupno lakumu ayo zo Panji Muda Ngudi Budaya. ser Kering sing tak rasake ngelak tanpa banyu janji mlaku aku tak tinggal mlayu tiba tangi aku ngoyak awakmu tulung sayang antenono
Rasan beksi mabur dhuwure Bali aku tak apusi saterane aku ngerti hilatan apa balung wis ditulung malah mendung sak karepmu tutupno lagumu sak karepmu tutupno lagumu Ilat tanpa balung nek ana balunge Nek malah ana medeni nek ana Mas balung jenenge udu ilat sih sampun Iya. katur Mas Mudi Panji Muda Mudi Budaya bareng SBL Audio Sound System huh? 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 pedagangnya dilarisi monggo Ah, janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada hae joke rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki bebu janati neng ngendi aduh wong manis sing tak anti-anti kabeh tak utarake wis. Wong tunggal fotografer Ceklek Production sak jose Boto Dayaan channel wong bagus aja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa Kang Mas tentremno atimu aku satya ngenteni sliramu kapan ku bisa ketemu tresno suci manggio rahayu Panji Muda Budi Budaya ayo so ayo enak lho penak lo mas gendong lho oi WNC Studio Semano Channel oi Bocil iki asik lho janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada
ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki bebu janatine ngendi aduh wong manis sing tak anti-anti He ah he ai. Oi. He ah he ai. He ah he ai. He ah he ai. asik-asik yuk Penak yo Mas. penak banget Karang Taruna Loka Nawasena piye Duk Wong bagus aja sirone longso. selama di duit ora nelongso Aku teko gendong tresno. Lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati ku jiwa. Kang Mas tentremno atimu. Aku satya ngenteni sliramu. Kapan ku bisa katamu tresno suci manggiyo rahayu tresno suci manggiyo rahayu. cici-cipat siji papat papat suwe-suwe cepat cici-cipat siji-cipat siji papat papat suwe-suwe cepat iya He ah he ai. He ah he ai. Yo kanca dam rene yo mirsani pasugatan ingkang sekeca jadilan pensi muda-mudi budaya kirang kreasi kang tak berarti. Ya yo, ya yo, ya yo. iya Alah, cayo, co. Woi Ya. yo ngalah gendong lu waras ayun sa He ah, he ah, he ah. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Ya. Ayo, ca. soho Ya. Sekali lagi. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, ya. Yo tolong dibantu yo. kasih jalan ya kunci montore niki nggih Hoi. Nyos. Hoi. Yo. urung gelem Ya. Iya. Yo kasih jalan yo. Oh ya. Bali neng papane dewi-dewi. Ya.
Iya. Satelit sekuter naga lan gijek kae mantare mabon jejer-jeran sembrani aja nyangkut alon wae dimen awet ora padha tenange ya sangune apa waras iya ayo madhep mantep kali neng papan dudunge oi waras ya krincing suarane prajurit kuda anglemprang wosang ngemprang tumuju duduk swara tambuhan iring kumandang antariksa tajuk samandiman ambedha bola denawa panci modho ngudi budaya waras suhu yang mana yuk waras
Kondur. Sekali lagi. Ya, Ceklek Production. Iya. Hea, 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 Yo, tolong dibantu yo. Hea, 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 ya. Kasih jalan yuk. Hea, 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 hea. Mas Santoso ngatur napasnya. Aja lali marang aku iki cah ayu nalikane jaman susah sapa sing ngancani kowe kok jur lali marang aku Siti kowe nesu terus ngajak padu aja ngono ayo ngono aja ngono ayo ngono aja ngono ning ayo ngono Mas masuk apa kowe pancen ra kelingan jamane dek biyen to Kang Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni dilanjut ke kelinci ucul Panji muda ngudi budaya sak jose kerja bareng SBL Audio Sound System Jembeng Lur ho ah ho ho ah ho ho ah ho ho ah ngobengi kota sak teruse Sololo Jos desa mergo aku leki sing tak tresnani
aku neng Jakarta. Jebul ora ketemu, aduh klinciku, aja beda aku terus bali nyang Semarang. Terus nganti klincine Klinciku wos ana wonten apa Mas? Pokoknya pun nganu nggih. Nggih. Oh. Bulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane montang manting ragate akeh jebuk dhewe kang kebating. Jiwat gawe sama molat busana nira sutra maca warna lengan beksan ongkek manis selesa. Sembuh. Ayo Cok. Ya.
yo eling dalane. Ya, sembuh yo. Kondur. Waras. Ya kondur ya. Ayo, sekali lagi. Oh, yo. Woi, lunga. Alah. Yo, ngalah. Kasih jalan. Iya. Ireng-ireng motore Kanjeng kanen dene tak sopirane. Yen kowe seneng aja mung mandeg golek ana ngendi omahe. Alah, ayo ca. Usah hose. Marjuki punya. Yo. Panji muda mudi budaya. Karang Taruna Lokanawasena. Kang Mas tresnaku welaso awakmu apa tresnaku gandeng mring sliramu akeh kenyoliyo kumandel awakmu sabarisane ngatiku apa kowe ora krasa yen satenane aku tresno marang sira ra ono liya apa kowe uga tega ninggalake aku nelongso lunga ninggal lara ro kenyoliya. Ayo dah. Sakno. Ayo kita. Sambu. Sahese. Ya e. Oh. Bablas. Yuk, kondur yo. Lo.
waras. Ya e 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 ayo full 220 ya tinggal satu gentenan koncone Panji Muda Mudi Budaya Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat wonten ireng ingkang luwih kaping lima dikir wengi ingkang suwe ayo madhep mantep bali ning asal usule sing saka lor bali mangalor saka kidul bali mangidul saka kulon bali mangkulon saka wetan bali mangetan saka munggah bali munggah saka ngisor bali ngisor yuk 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 woi waras resek